Kuku sing tupo kumelun neng kentiasa ngapake kawangku sagong jajan om nanging sanget angiki saking wiati pung lahing tono kowau ora to kaya patih Arya Suman ngawe-ngawe Purwadi Bala Kurawa nanging polahe pating jlalat pating pecicil kaya gabah diiter candrane.
Sigra kang bala tumingal perang campo samya medali lir katit wileting kota Astagfirullahalazim pola wis kaya maling Pulau pun putra bandar tunut cematung kau manu. Pulau pun termogati cematung dawu man. Citraksi cematung dawu man. Senajan pulau karto marmu cematung dawu aman. Pulau pun joyo ceroto. Pulau pun aswoto mu cematung dawu. Yoyongger anak-anakku para soto kurawo kang ora ono salah sawiji. Ayuh bareng-bareng nyingkat mati ni si gadut koco murang toto. Aku ratri moyen misale gadut koco kuwi dadi ratu ing Pringgondani. Mengkirin man. Panjenengan niki lek wis sepuh. Wilayah Pringgondani menika mboten wilayah mesti nongkok nyak-nyakan tekon tekan menika niku arep mateni lek wis mati diapake. Batangi diguwak ana tengah alas biar Durmagati ya. Engko lek kecium karo anak-anak Pandhawa meniku panjenengan pasti mengke sing disalahke man. Mbah mangsa bodho. Wis to. Lek wis diomongke ya ngene iki. Polahe mbah-mbah ya ngene iki. Gelem menang dhewe. Lek entuk bayaran dipek dhewe. Lah man, panjenengan iku wis sepuh. Kudune iling kalih pangeran lan salat sembahyang ngaji. Lah tibake pengen mateni wong ae karepe pripun teman-teman? Durmagati. Apa Kang? Lek kowe pengen nderek ayo nderek. Yen kowe pengen ora melu ya wis rasa melu. Aku melu kok sebabe ya gara-gara nek duwite. Cangkemmu. Punto. Panjenengan mengko lek menang kula rabeke meleh, Mang. Sindene akeh nek pitu kono kuwi. Milih sing endi, punto. Cangkemmu karo wong tuwa. Pun kula dipecat mboten apa-apa, Mas. Ya wis Aswatama ora usah krungu cangkeme Durmagati sing aneh-aneh kuwi. Kowe mangkato budhalo Susen Parwadya bolo nyerang Pringgondani nggih. Non inggih paman. Saderengipun Parwadya bolo ingkang malih belok paman. Ya pangati-ati yo ngger. Aku eneng ning mburimu ngger. Sang Pati Sigra Hanata Paris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak ku bergot lampahe dinarung krapyak watang agate ku melar ngebeki sorae gumuruh suarani pun lero wah thank you.
sindene meneh kabeh. Kling sentiaki, yo dasar poro nyoto kue belus wakom yo, ulung ngeke si kalut koco, bakal selamat nyawamu. Kau rasa gampang koyong ngalek ke tangan, iso yen pengen nyekel kalut koco, ini sok lu mundung dasar sentiak wah keparat. Aswa komot sinoy kira bakal kalah. Kue kue mong tak ibarat ke tomat aku duren, tomat kepidak duren, pecotot nyawamu. Tak ibarat ke kue wong aku angin, opo senjak kelangin kue. Iso
buktekke kaya ngepualat malah tambah ngluncak menungso kaya kuwi. Sumingkira. Yen ora Matno Sastra Jendramata Haji Santa Mramo Satigamu yo takon kersa. Awas. Wah, wah, wah.
Fuck.